seno. Mulane sering gending kelingan teng masjid teng musala nggih Pak Ibu nggih. Kullu nafsin dha'iqatul maut, segala yang setiap yang bernyawa akan merasakan yang namanya kematian. Ringe pujian ling kelingan. Eling-eling para manungsa jaler estri anom lan tuwa kumpung tesine ngalam donya saben waktu padha elinga yen bakal ana timbalan yen wis budal ora bisa wakilan timbalane kang maha kuwasa yen ora gelem bakal den paksa disandhangi kain putih mertandake ora bisa mulih tunggangane kereta Jawa rada papat rupa manungsa dilebokke ning jero guwa tanpa bantal tanpa kelasa guwane ora ana lawange turu dhewekan ra ana kancane ditutupi nganggo jajang wong kaburikan ngerti jajang napa Pak? Ya ana sing ngomong anjang-anjang. Jajan iku bahasa Jawa Timuran. Ditutupi anjang-anjang, diuruk lan disiram kembang. Dulur-dulure padha sambang, padha nangis kaya wong nembang. Dulur-dulure padha sambang, padha nangis kaya wong nembang. Mertandakake imane kurang sebab salate mung kadang-kadang yen manungsa wis telas-telas sing urip wah dibungkus kain putih lebokaken kuburan ujuraken ngalor arepaken mulur diuruk dicak-cak tinggal pitung jangka teka malaikat mungkar nakir la jala manrok buka wong kaburikan manrok buka anggaran kedadian kayak niku pripun Pak? Anggaran kedadian kayak niku pripun Bu? Lah si kepripun masing penting lamun takon malaikat ing sira sapa pangeranmu sira jawab Gusti Allah pangeranku pangeran kula. Lah sing badhe ngrewangi kula jawab kali jenengan ngemben setengah saking niku ngamal-ngamal sing soleh, setengah saking sregep ngibadah, sregep ngaji, sregep sedekah. Nek ngamal-ngamal soleh kathah, boleh jawab kepenak. Manro buka, wong kaburikan. Wong boleh ngaji tekan rampung, boleh nglebok namari gedus mau 50.000, santai-santai saja, Pak. Malaikate malah wedi. Nyok sedekah, kenapa kowe? Malah lu ngapa? Tapi nek ngajine kok piye nurung rampung bali gizi ya ngalamat kowe. Lah kesel dinyo karo dikasih, Pak. Kesel dinyo karo dikabo. Ikan jagung karo medang piye montong-montong keringet gabel kok kari diwisiti. Tiang mrika-mrika biasane nek ngaji bali gizi. Tiang kaburikan mboten nggih? Mboten. Mboten beda. Tapi terdelang kau dereng-dereng sing nyakin berarti pada betah alhamdulillah. Alhamdulillah sing penting sangune mati iman takwa lan ngamal-ngamal sing soleh sinaosa kita sedaya usaha mugi-mugi saged dados golongan tiyang ingkang becah husnul khotimah Allahumma amin amin seno metu saking talian ingsun tak ubah busanamu yo seno yo metu padha sanalika
Iki gambare Werkudara sing wis gelem ngaji, Pak. Ndingkluk nganggo kupluk sarungan santri pakaiane. Wis iki kok Werkudara nomor gelem ngaji ke gambare. Rambutnya dawakna sing terang pecicilan sing lunga-lunga. Barang wis ngaji ke gambare kaya niku. Paham, Pak? Paham? Wis ora paham ngomong paham iku ya. Men kepenak iki wis jam 1 iki ya. Nggih. Seno ngono paran. Sira nganggo pupuk jarote ngasem, pupuk kuwi dasar. Setra tuandhep asem rasa menungso iki kudu duwe dasar. Rukun Islam dasar ana 5 siji syahadat. Kenceng ngono syahadatmu Seno. Aku wis wong Islam kawit lahir. Yo, kowe wis Islam kawit lahir. Ning diajurno kon sering-sering maca syahadat kanggo tajdidul iman wal Islam. Nyari-nyari Islam, nyari-nyari iman mantepaken iman sira supaya eling karo Gusti Allah, yen arep salat syahadat. Yen arep ngaji syahadat maca bismillah. Apa pun babagan ibadah. Tok ora upama sira dadi wong kaburikan, sira ngingu wedhus, sira nek arep ngarit maca syahadat dhisik ya Seno. Kena ngopo wong arep ngarit kudu syahadat dhisik. Mek ora gampang ngrambani godhong ketewele tanggane. Wah, amane adil. Apa pun babagan wedhus ora, sira dadi pejabat pemerintah. Yen sira arep ngantor kudu syahadat dhisik Seno. Ben iki karo Gusti Allah. Wah, kena ngopo pejabat arep ngantor kon syahadat dhisik. Men ora gampang tuku rokok karo duit pajak. Wah, kuwi jenengane korupsi. Makane ben ora korupsi, sira kudu eling karo Gusti Allah. Sing nomor 2 sira nganggo gelung Cina direwokan endek ngarep dhuwur-dhuwuri. Wertine piye? Sira dadi wong Islam wajib lakoni salat 5 wektu, subuh, zuhur, asar, maghrib lan isya. Kang 5 waktu pi hasilipun Kanjeng Nabi anggenipun Isra Mi'raj Seno. Wah, repot. Repot apa repot, Pak? Repot apa mboten salat, Pak? Repot dadi pedagang, salate arang-arang. Apa maning dagangane laris, urung salat ngakune kumis. Ngandel apa ora? Ora kudu dagang tok, bapake dadi petani ya repot. Repote dadi petani, salate kadang-kadang lali. Apa maning mangsane panen, salate nganti ke bapake bar panen nang sabin. Sore-sore agi nyonggah gabah kurang rong kandi, waktune wis jam 5 pas urung ngasaran, Pak. Kira-kira abot 4 kandi, abot rong kandine apa ngasarane, Pak? Rong kandine ya kompak boleh jawab. Abot rong kandine udah ora kon petani tok. Garap sawah ya repot wong garap sawah. Salate sawayah-wayah. Apa maning mangsane tandur, salate diundur-undur. Agi tandur nang sawah kurang 4 nguntil wis meh jam 5:30 sore urung ngasaran. Kira-kira abot ngasarane apa 4 nguntile? Nek temenan 4 nguntile malah biasane golek tandur lagi marep ngulek men ora weruh srengenge mangsul hadap ngetan gerak kayak gue, jadi mungkuri srengenge. Nah, ngono bela dene. Ya jenis salat aso-aso ampun ngantos telat nggih Pak Ibu nggih. Ampun ngantos telat. Men ilmu fikih kan ana waktu afdhal, waktu mubah, waktu tahrim dan lain sebagainya. Ini bukan berarti wong salat misalnya waktu zuhur jam 12 tekan jam 2. Ya salat nang sejerone waktu gue. Jam 1 yauli tengah 2 yauli awal waktu yang malah sae kan kaya niku. Ngajang nanti ditinggal aja nganti Seno ngoparan. Sira gelangan kanggo ngopo? Kanggo pameran. Pamer maring sapa? Pamer maring wong sing ora duwe gelang aneh. Oh, tegese gelang kuwi uga kaya ngono. Yen sira dadi wong sugih, duwe bodho bantu kang luwih, sedekahno Seno marang wong kang membutuhkan ya Seno. Manut. Sira nganggo sabuk poleng Bang Bitawa. Kon jaga puasa Ramadan. Wis puasa purung Seno? Wis puasa wingi. Jaga wetengmu saking mangan lan minum.
Kira-kira puasa wingi wong kaburikan golek puasa full apa ora Seno? Wah, sekelingane full kebek. Temenan? Tenan. Yen pancen kowe ngomong full kenang apa kowe wingi puasa wingi awan-awan mari ngawas gawat ceret diwadahi kandi Seno. Wah. Mari ngalas panas banget ngelak banget ora kuat. Yo sing wis sing urung yo aja kaya mangkono Seno. Kewajiban sing nomor 5 sira nganggo Bandung Bondowoso yen sira duwe harta benda kang luwih tindakono maring Baitullah maring Mekah Madinah tindakono haji umrah kalamono wong sing mampu dawane sing ora mampu wajib ngaji maring para alim para ulama para kiai para guru Seno wis cukup anggono ngaji Tirta Prawitosari siki kowe bali Seno bali maring ndi yo maring wae daerah-daerah aneh. Wah, matur nuwun wis diulang. Ya wis Seno, bali tak pangestuni kuwi kan jenenge Tirta Prawitosari yo Seno. Sempurna anggenipun Sang Raden Haryudara mentas saking samudra kesaru wontenipun gara-gara. Kon gara-gara ora Pak? Kan gara-gara apa mboten? Ya kon gara-gara ya gara-gara ora ketan sedhelak men mboten ngilangi pakeme wayang nggih Pak Ibu nggih. Sang saya dalu rarasam yo lintang kumedhap tete sunyo pindho wengi lumrahing dandane kang puspita karengganing pujanira sang wijaram swaraning metu bronto manungsa sarineng ompang kesaru wontenipun gara-gara mangan biak-biak tanggal 27 malam Isren Gusti Nabi katimbalane ngayunan yuswanipun 51 taunipun 8 wulan 13 dintenipun irfa Allahumma sholli wa sallim dilampahi kabeh umat aja uwal sapa uwal diglandang aning jahanam krana ora derek ning sayyidul anam irfa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa
nepi ula walang ula dumung pengen ngombe diombeni wedang jarang panganane watu geni campur lirang monggo Allahumma sholli wa sallim saking desa Sirau Kemranjen Banyumas. Alhamdulillah saged nderek hormat peringatan Isra Mi'raj Masjid Baitur Rahman wonten ing Kaburikan Somo Gede. Alhamdulillah niki kumpung gara-gara kumpung tesih dereng sami bubar kangge penglikur ya penghiburan ya ora ngaji tok ora ndelok wayang tok ya seneng-seneng ana hiburane nggih Pak nggih. Iki kumpung Petruk Bekasi dan sing ayu banget. Jadi nyuwun lagu pepeling kanthi jumeneng monggo. Monggo Bu Waranggono. Pepeling, lagune pepeling kangge lingan-lingan. Monggo kanthi jumeneng Bu Waranggono. Aku goleki jenengan kok ora ono Ndara Werkudara. Aku goleki Werkudara jebul-jebul samudra apa kae. Ndara Werkudara pundi teh. Jenda cendi lintang pratangga wong kat ngojar peta ngarep soyo
jangkitan tetekan mang dolo-dolo titinya mang dolo belis didis pating ringis pernayakane wis padha kepengin madang saking pundi Den kok tak golek ora aku tes ngaji Truk ngaji wonten pundi ngaji ana ing Kaburikan Somo Gedhe Wadas Lintang lho adoh temen kopi Truk ora diajak ngaji gampang ono Truk ngaji tak jak ngaji yen wong Kaburikan mudah maneh iki nang Kaburikan sesune Wadas Lintang Karanganyar Andong Lawak tanggal 18 Januari ngaji wayang acara Rajaban kula niki Rajab termasuknya pun full jadwalnya Pak ngantos dugi Sulawesi terus Jawa Barat Langgen bulan Syawal insyaallah juga badhe kangge teng Jawa Timur Kabupaten Trenggalek pandongane mawon mugi-mugi kula saged dakwah sing sagede kula kados niki media wayang kanthi lestari sedangune Allahumma kula ngeten-ngeten iki namung nerasaken perjuangane bapak kula nggih simbah kula eyang kula almarhum almaghfurlah simbah Kiai Haji Abu Nangim saking Sirau Kemranjen Banyumas sing cara bengi ngajine gawa wayang kula alhamdulillah niki wangsul saking pesantren dadi mubalik cekelane wayang dereng pati adangu nembe setahun kula wangsul saking pesantren Darussalam Blok Agung Banyuwangi Jawa Timur kirang langkung 8 tahun teng mriku alhamdulillah kula teng pondok ing ngantos sarjana S1 nggih alhamdulillah kula ganteng-ganteng kaya niki Bu kula isi bujang ya, dene nang panggung ngomong bujang barang, nang Somo Gedhe ngomong bujang. Ya palang apa mbok kenana derek kowe. Jadi ora isin ngomong bujang. Nggih, kalau promosi bujang nggih. Iki doakan lah iki ketemu jodoh ingkang sae ingkang lisolihah di dunia wal akhirah Allahumma amin. Monggo Den wekdalipun jam 1 sederengipun wangsul kula nyuwun dipimpin donga ya Den. Donga terus bali wangsul niki setelah niki mangke dalu pentas teng Desa Kajoran, Kecamatan Karanggayam, Kabupaten Kebumen. Nginjing-injing lahir pagi teng Desa Sebara, Rajaban, Tumute Kecamatan Sadang. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa nurina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Allahumma hamdan wa mahmud wa fi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultanik. Allahumma fil lana dzunubana wa khatayana kullaha wa li walidina warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadana. Rabbana arinal haqqo haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Cekap semanten atur saking kawula kathah kekuranganipun ngagungin pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.